Hati-hati bolo, hati-hati bolo, hati-hati. Nek wedhusmu mumbul-mumbul nek karo diawasi bolo kok nek nerak-nerak pager. Ben ana klabang, jengking, ula wis ngene iki bolo, ndoprok blok-blok. Hati-hati bolo, hati-hati. Nek kedadian kaya ngene iki tangisan kowe bolo, wis karek untunge malah ngene bolo. Iki sikile bolos, tintep jengking bolo. Korban nglayap ae iki. Korban nglayap bolo. Sikile tintep jengking bolo, wis dikarantina wae lah. Bagi peternak iki hati-hati nek wedhuse mencolot-mencolot ngono kae. Korban sing kaya ngene iki ya akeh bolo. Ana sing mencolot-mencolot sikile coklat ya ana, sing mencolot-mencolot sikile nganu ya ana. Iki mbah apane sing diintep sikile mbok gulune bolo. Iki kaya merongkol bolo kene iki ya. Kaya merongkol gulune bolo. Mbok gulune, mbok cangkeme, mbok sikile. Oh, bolo. Posisine ngene iki bolo. Aduh, ora iso ngarani aku. Wis ngene iki saben dinane lenger-lenger ngene iki bolo. Lenger-lenger tengok sene iki wis kudu rasane iki kudu mlaku wae lho. Jenis kudu sehat ya piye. Asale mumbul-mumbul. Piye meneh nek ngrasakno piye? Wis pumahe go, Nduk, pumahe, Nduk. Tak karantina bolo iki. Wis mbah. Muga wae urip bolo. Ya lenger-lenger ngene iki wedhuse iki lenger-lenger. Ora gelem mbek ya emoh. Semeneng ae ngene iki. Ngene iki kok terus nyeblok. Ndoprok sedina. Kayak suket ya ora gelem, kayak rambanan ora gelem. Paling mek ngembus-ngembus tok ngono kae, ora doyan. Ini terus piye konsepe? Ya sing ngene iki bolo. Sedina ya petang.